tumreng sang ambek ngomaladi tanwandi pinaradi bloko kadurnan kang hambek judi Duh Kakang Prabu sinten malih ingkang saged paring senjata pitulungan kejawi namung paduka Kakang Prabu Abiyasa kula pitados sawetahipun dumateng jengandika Kakang Prabu awit jengandika Kakang Prabu Abiyasa pranyata Nalendra Sotraningrat oboring jagat ingkang boten kekilapan ing reh aga miwah lembat ya Yayi mangkene ya Di sak temene iki kabeh mau babakan kulawarga tak baleni pisan kas sak temene iki kabeh mau babakan kulawarga perkara kulawarga kudune dirampungke secara kakeluargan merga apa Yayi merga ana pirang-pirang penyebab ingkang anjalari winih mula bukane laku sedeng iki kejaba lupute bojomu Yayi Dewi Kesru nanging Yayi Suwela mbok menawa uga kesandangan salah yen salahe wong wadon yen salahe wanita penyebabe wong wedok iso selingkuh kuwi manut panaliten siji rasa ora marem bisa uga sungsate babakan umur kakean antarane sing kakung lan sing putri bisa uga sing kakung kasar agalan sugal wicarane manggan mara tangan tumindake bisa uga sing kakung ora santosa awake kuwi penyebabe wong wedok selingkuh kang angka 1 dene angka 2 wong wadon bisa selingkuh mau mbok menawa bisa uga saka rasa wadeh utawa jeleh merga bisa uga wis suwe anggone omah-omah kuwi penyebab angka 2 penyebab angka 3 bisa uga saka rasa sepi kerep ditinggal sing lanang nganti suwe ndungkap angka 4 penyebabe wanita iso selingkuh utawa bandrek zina bisa uga amarga kepengin sugih akeh wanita sing padha kepengin sugih satemah wanita mau selingkuh karo wong lanang sing luwih sugih selingkuh karo wong lanang sing luwih mulya dene dungkap kang pungkasan angka 5 mbok menawa bisa uga merga wanita mau kepengin males marang kakunge merga kakunge sing wis tau nglarani atine lah ewadene Suwela ewadene wong wadon kok demen gendak selingkuh kuwi uga ana tandha-tandhane uga ana titikane tandha-tandhane utawi titikane wanita ingkang sampun bandrek zina utawi laku sedeng kados pundi Kakang Prabu angka 1 tandha-tandhane utawa titikane wong wadon sing selingkuh kuwi wong wadon mau ora jenjem utawa ora krasan ana ing dalem ora betah manggon ana sisihe bojo kuwi nek wis yasa omah dhewe yen sing ngontrak ya wong wedok mau ora krasan ning kontrakane upamane ngono kuwi makaten Kakak iya dene dungkap angka 2 titikane wanita sing selingkuh kuwi kulina nyebutake jenenge priya selingkuhane sedina kliwat ping 10 kuwi titikane wanita sing selingkuh inggih selingkuhane bojomu Yayi Dewi Kesru sapa? Jem Gandharwa Sutibar. Lah, titik ana. Bojomu Yayi Dewi Kesru sak suwene ana ing negaramu Plasa Jenar kene asring utawa sering apa ora nyebutke jenenge selingkuhane ya kuwi Jem Sutibar.